Diajeng Kiswari. Kula, Kang Mas. Sawise juliramu caket marang Pun Kakang. Pun Kakang kepengin mundhut prisa marang sliramu Diajeng. Nuni nggih, Kang Mas. Badhe mundhut priksa perkawis menapa to, Kang Mas? Mundhut prisa bab perkara anggonku utusan marang Patih Denda Bau ngelamar calon garwaku uga calon kadangmu tuwa Diajeng. Nuni nggih, Kang Mas. Kula sak semenika dereng wonten pekabaran, Kang Mas. Durung eneng pekabaran. Nuni nggih. Ing mongko Patih Denda Bau rak wis sawentara wektu to Diajeng. Nggih, Kang Mas. Kula Diajeng tak sabarne sawentara. Sowane Patih Denda Bau marang aku. Kersanipun, Kang Mas. Kene Patih Denda. Ngelamar calon garwaku. Kaya dene aku ngenteni kumambanging watu item. Terus kepiye teh? Kabolan wusanane anggonmu nglamar calon garwaku Denda Bau. Pangunjuk Kanjeng Adipati lepat kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi ngopo. Nggih. Nalika semanten kula kaotus panjenengan dalem Kanjeng Adipati supados nglamar wonten ing kraton Medang Agung Kanjeng. Sampun keleksanan kula nglamar dawuh timbalan panjenengan sampun kula aturaken wonten sanipun Sang Prabu Teguh Darmawan. Dadi kowe wis kelakon sowan ana ing kraton Medang Agung. Nggih, ning ngersane Sang Prabu Darmawangsa. Terus kepiye? Terus kepiye Denda Bau? Tumanggape Sang Prabu Darmawangsa sawise presa kesumeneng ayu Anantawi Krama Tunggal Dewi bakal tak pundhut garwane. Nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Adipati sekawit sampun dipun tampi penglamar kula. Rening wonten salah satunggaling nem-neman kan. Menawi Sang Prabu Teguh Darmawangsa nampi penglamar kula Kanjeng namung putranipun Kanjeng menika mboten purun dipun pundhut karo kalian panjenengan dalem Sang Kanjeng Adipati Taksa Kendra. Lajeng wonten salah satunggaling nem-neman ingkang kumawanten nempiling sirah kula Kanjeng. Tunggul Pati. Inggih Kanjeng Adipati. Apa bener? Kabeh unjuk ature Patih Denda Bau marang aku. Menika leres Kanjeng Adipati. Ya ngono to. Unjuk aturipun Ki Patih Denda Bau menika. Denda Bau kula. Senajan to kowe ana ing kraton Medang Agung. Ana nom-noman kang kumawani jempalani marang kowe. Nang ra mestine kowe tanggap ing sasmita. Wong nyatane kowe nganti wadyabala segelar sepapan. Ning watak kula Kanjeng. Rehning kula menika pepatih dalem ingkang sampun kondang kawonter duk sama duk deng Kanjeng. Lah iya, patihipun nggih tumedhuk deng namung mekar. Kula tanding kalian putranipun Hargutama menika sejatosipun menawi kula tempiling nggih gletak nanging pledripun kathah gambeng-gambeng lajeng kula dadi tembung kang kepenak, tembung kang mayar kowe kalah. Nggih. Ini pangapunten. Boyo matur walaka kit mau to. Kula ajri ra mestine kowe iki ngrumangsani te. nggih. Minangka warangka ning Kadipaten Worawari kene. Wong nyatane Denda Bau saben sasine tansah tak paringi kekucah. Anging kena apa?
Dendo Bau mung tak kersake ngelamar calon garwaku diajeng Anantawi Kramatunggal Dewi wae kok ora iso ngrampungi gawe. Injih kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Rening pendandalem sampun maring kekuta ingkang kathah dumateng kula. Nanging kula nyatanipun kawon tanding kalian para manggalaning yuda ingkang sami gambeng-gambeng kalah kathah senopatinipun nek mboten pitados menika seksinipun. Wis cukup. Nggih. Kabaturmu senajan to kena dinarani alus kaya dene sutra kang binesut. Nanging nyatane kowe wurung. Nggonmu ngayeng kewajiban nglamar calon garwaku. Mula Dendo Bau. Nggih. Lan kowe kabeh kang padha suwane ngersaku. Nggih, Kanjeng Adipati. Bab perkara iki aku dhewe kang bakal ngrampungi. Kowe padha sumingkira aku bakal nimbali garwaku diajeng Balasarwani. Nggih, menawi ngaten kula namung memuji panjenengan saged kabul anggenipun badhe garwa kalian kesumaning ayu Anantawi Tunggadewi Kanjeng. Iya, Kula Dendo nyuwun Bau. pamit, kula nyuwun pamit Kanjeng. Pangestu banyu milih diajeng lan kowe kabeh. Jarwa Purwa Tunggal pesaning pes. Senajan topate Dendo Bau ora iso ngrampungi bab perkara iki. Nanging aku kelingan. Kelingan malang garwaku diajeng Balasarwani. Aku bakal ngrasake senjata pitulungan malang diajeng Balasarwani murih kelakon anggonku garwa diajeng Anantawi Kramatunggal Dewi. Bakal tak purwakani nggonku muhung marang ngersaning Bathara kang akarya loka murih diajeng Balasarwani tumuli marak suwane ngersaku. Piyayi iki yen sigit senajan to lagi semedi nanging isih katon manter tejane katon sumunar saka ing pasuryane. Kang Mas Adipati Paksa Kendra monggo Kang Mas kula aturi njugaraken anggen panjenengan semedi Kang Mas. Loh, diajeng Balasarwani. Kene-kene diajeng. Kene-kene. Kang Mas Adipati Paksa Kendra. Piye diajeng Balasarwani? Lajeng kagungan kersa menapa panjenengan nimbali dhateng kula Kang Mas. Ketingalipun wonten perkawis ingkang beneh mboten kados padatanipun to Kang Mas. Pancen bener diajeng Balasarwani. Pun Kakang ngersake sliramu marak caket neng ngersaku. Tenane pun Kakang kapang banget marang sliramu. Mergo sakwentara wektu aku lan sliramu ora sak patunggon diajeng. Nanging uga ning perkara kang bakal tak ngendikake marang sliramu diajeng. Lajeng perkawis menapa to Kang Mas? Kok sajaipun wigatos sanget to Kang Mas? Perkara anggonku bakal kagungan garwa diajeng. Badhe palakrama Kang Mas. Kang Mas Adipati Paksa Kendra. Piye diajeng? Kekirangan kula dateng panjenengan menika menapa Kang Mas? Kula kirang menapa Kang Mas? Menapa?
Menapa kula kirang ayu? Menapa kula kirang lemah, Kang Mas? Sliramu endah sulistaning warna. Yen topon kakang kepareng paloko marang sliramu. Senajan to sliramu ku sipate kajiman. Kena tak arani kaya dene widodari kang ejawantah. Kang Mas Adipati Paksa Kendra. Piye diajeng? Panjenengan kok tegel lan mentala dhateng kula. Menawi panjenengan badhe kagungan garwa mah dhaup kalian wanita sanesipun kula. Menapa panjenengan nika mboten badhe nyupekaken dhateng kula to Kang Mas? Ora. Senajan to mengkone pun kakang kagungan garwa. Aku ora bakal nglalekke sliramu. Maido kula. Ngendikaku marang sliramu ki aku ngendika walaka wenenge kok diajeng. Mergo saka gedene rasa tresnaku marang sliramu. Saestu menika Tenan diajeng. kula menika rak nggih garwa dalem to Kang Mas. Kok panjenengan tesih badhe ngayonaken wanita. Senajan kula menika kalian panjenengan benten alamipun to Kang Mas. Nanging kula menika rak nggih garwa panjenengan dalem. Bener diajeng. Sliramu garwaku. Nanging kudune sliramu ngrumangsani. Sliramu kuwi sipate kajiman. Ing mongko pun kakang ki jalma menungso diajeng. Yen to pun kakang ora tumuli kagungan garwa. Uga ora tumuli kagungan putra. Terus sesuk sapa diajeng? Sapa kang gumanti nglintir ke Prabon ana ing kadipaten Worawari kene diajeng. Oh ngaten kersa panjenengan. Oh nggih to Kang Mas, menawi kados mekaten kula sampun nglenggono Kang Mas. Tenan po diajeng. Saestu. Nanging menapa panjenengan menika mboten kapang dhateng kula to Kang Mas? Sampun sak petawis panjenengan menika mboten rawuh. Rak tenan to. Lagi kapan dina pun kakang marang sliramu sak patunggon to. Tenan kados pundi? Diajeng Balasarwani. Kados pundi Kang Mas? Garwa mengkone kang bakal tak mengku minangka garwa Prameswari ana ing Kadipaten Worawari kene. Ora ana loro, ora ana telu, kejaba mung siji. Putra Nalendra ing Medang Agung, putrane Sang Prabu Darmawangsa, kang aran Kesumaning Ayu Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Mula diajeng yen sliramu sarujuk apa kang dadi kersaku. Pun kakang ngundhut pambiyantumu, murih pun kang tumuli kelakon. Garwa Kesumaning Ayu Ananta Wikrama Tunggal Dewi diajeng. Oh inggih Kang Mas, menawi kados mekaten senajan to awrat kados pundi manah kula ketang ageng ing raos katresnan kula dhateng panjenengan. Kula badhe biyantu ingkang dados kersa panjenengan menika Kang Mas. Tenan po diajeng. Lah nggih saestu to Kang Mas. Ya iki kang jalari penggaleku tansaya trenyuh marang sliramu. Senajan to sliramu kuwi dudu jalma menungso, nanging mbok menawa pestilan kinudrat. Senajan to sliramu kuwi sipate kajiman, pun kakang jalma menungso. Merga saka kersaning Gusti kang akarya loka, pun kakang marang sliramu nglakoni lumrah kaya menungso kang padha bebrayan diajeng. Inggih Kang Mas. Kandhane wong ayu pindhaning Sekar Bawana leganono brantaning Brantaning sun merengkeng slira diajeng Balasarwani. Kados pundi Kang Mas? Ketaman lo
Kang Mas. Mareng banget penggalihku sawise aku tansah caket marang sliramu Diajeng. Menika lho Kang Mas. Apa to Diajeng? Asta panjenengan menika lho Kang Mas. Astaku piye wong ayu? Menika lho Kang Mas panjenengan menika. Dasar Rina gobu sono legano ono tresno ambi. Nggih menika lho Kang Mas. Piye Diajeng? Dadosaken remening manah kula. Katresnan panjenengan menika menawi kados mekaten menika. Piye to Diajeng? Menika lho Kang Mas lingsem kula dateng menika. Sliramu mbok aja beda penggalipun Kakang to. Mau ngarep sliramu ngendika yen tresno, nanging nyatane sliramu kok mbeda penggalihku. Kang Mas, Piye? katresnan kula dhateng panjenengan menika mboten saged kula gambaraken Kang Mas. Iya Diajeng. Kula umpamaaken kados dene wit-witan ingkang ageng Iya. lajeng dipun tuto Kang Mas. Ananging wit-witan kala wau mboten mati. Tenan po Diajeng. Nanging saya ngrembaka kados katresnan kula dhateng panjenengan Kang Mas. Mantep penggalihku. Wong ayu pepujan mami bisa teman gawe Panjenengan menika lho Kang Mas. Piye to Diajeng? Menawi kados mekaten menika ayem tentrem raos sing manah kula Kang Mas. Dasar Rina gobuso no gandes luwes marah ati. Yo iki kang jalari kapanging penggalihku saben tiyang condro aku tansah sak patunggon marang sliramu netraku tansah gawang-gawang sliramu. Semanten ugi kula Kang Mas Adipati raos sing manah kula mboten saged uwal saking panjenengan dalem Kang Tenan ya Mas. Diajeng. Kula mboten badhe ngledosi setunggaling priya kejawi namung panjenengan Kang Mas. Tenan Diajeng. Saestu Kang Mas. Ayo nimas bebarengan dongka resnan. Diajeng Balasarwani. Kados pundi Kang Kalau Mas? Diajeng Wonten Sawangen. menapa Kang Mas? eneng peksi kang pepasian kayak tegeser nyemoni aku marang sliramu to. Menika peksenipun cucuk-cucukan lho Kang Mas. Iya, kaya den aku lan sliramu ya. Nggih Kang Mas. Mbok bile peksi wae kepengin apa nggih Kang Mas? Diajeng Balasarwani. Kados pundi Kang Mas Adipati? Sawise sawentara pun Kakang sak patunggon marang sliramu. Ing mongko pun Kakang mau ngarep wis ngendika marang sliramu. Nggih Kang Mas. Yen to pun Kakang kepengin kagungan garwa. Wanita kang kena dinarani minangka sesocaning bawana memani ing jagat. Nggih Kang Ya Mas. kesumaning ayu Anantawi Kramatunggal Dewi. Mula Diajeng Kados pundi Kang? mergo ing mau ngarep sliramu
matur marang pun Kakang yen caguh biyantu apa kang dadi kersaku. Leres Kang Mas. Inggih, menawi kados mekaten Kang Mas, kula badhe mbiyantu menapa ingkang dados kersa panjenengan. Iya. Dinten menika ugi Kang Mas, kula badhe nyendikani dawuh panjenengan Kang Mas Adipati. Banyu mili pangestuku diajeng, muga-muga apa kang dadi kersaku merga saka pambiyantumu pun Kakang tumuli Inggih, kagungan Kang Mas. garwa diajeng. Menawi mekaten kula nyuwun pangestu dalem Kang Mas badhe bidhang pundi dawuh dalem. Pangestuku tansah banyu mili marang sliramu diajeng. Yo. Mbok menawa iki minangka kanggo sarana diajeng Balasarwani tak dawuhi biyantu kang dadi kersaku ngupadi kesumaning ayu Anantawi Krama Tunggal Dewi murih kelakon dadi garwaku. Mula saka kuwi aku ora pegat saka pambudidaya. Senajan to kuwi wae aku bakal muhung ning ngersaning Bathara. Murih aku iso kelakon garwa kesumaning ayu Anantawi Krama Tunggal Dewi. Aku kudu kelakon. Kudu kelakon.